meningkat acara ingkang angka sekawan inggih punika acara inti Maidatul Hasanah ingkang badhe dipun utar sabda kalian Ustaz Uli Nuha. Ananging sadaringipun acara inti dipun milai saking kawula pribadi wiwit awal hingga akhir, menawi angin kawula mausaken rututipun adicara wonten ing dalu punika kathah kelepatanipun, kawula nyuwun agunging saya samudra pangaksami. Kawula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Al Mukarram Ustadz Uli Nuha, wekdal saha sasana panggenan kawula haturaken. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghiri mukhajjalin al-tahirin kambin fi'atin ulilatin ghalabat fi'atan kasaratan bi'idnillah wallahu a'assabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qul man dhal ladzi ya'sibukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wala yajiduna lahum min dunillahi waliyaw wala nasira. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arasyil 'azim. Amma ba'd, hadratal muhtaramun lan mukarramun, para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati. Ngarsanipun para kiai, wabil akhos ngarsanipun Rama Kiai Haji Mujahid, ngarsanipun Rama Kiai Mustofa Bisri, ngarsanipun Mas Kiai Fuad atau Gus Fuad yang saya hormati, pengasuh Masjid Baitur Rahman. Ingkang tansah kula hormati kula rek kebesar musalla Nurul Hidayah. Sedaya para imam masjid, imam musalla yang saya hormati, yang saya ta'zimi. Para kiai ingkang tansah kula hormati, kula ta'zimi tansah sumandhing kitab suci kepareng beber wahyu kalaming Ilahi minangka pewarise Kanjeng Nabi. Apa to kang diwarisi kelawan Kanjeng Nabi mboten kejawi ilmu akhlak, ilmu ingkang migunani tumrap kula panjenengan sami. Allahumma ingkang tansah kula hormati para sesepuh pinisepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur tansah kula hormati. Ngarsanipun Bapak Haji Maryono ingkang tansah kula hormati. Ngarsanipun ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa wonten ing Desa Jedes. Ngarsanipun Bapak Muherno. Pundi piyayinipun? Oh, selamat malam Bapak. Sami sehat Bapak. Alhamdulillah. Bapak Muherno yang saya hormati, sedaya perangkat pejabat pemerintah setempat yang terhormat. Ingkang ngemban amanah dari masyarakat, ngemban amanah saking rakyat agar membuat kebijakan yang bermanfaat menuju umat yang maslahat, agar masyarakat, agar umat, agar rakyat bisa selamat dunia dan akhirat. Allahumma ingkang tansah kula hormati keluarga besar Ranting Jedis, ngarsanipun Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Amsor Banser yang saya hormati, rekan-rekan itu Ibnu IPPNU yang saya cinta, yang saya banggakan, segenap panitia, ngarsanipun Bapak Haji Yanto, ngarsanipun Bapak Roni, nggih. Nah, ingkang tansah kula hormati.
Lanugi sedaya para rawuh mboten sepet wici-wici tansah kula hormati para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirah rahimakumullah. Amin Allahumma. Monggo sareng-sareng kula dherekaken menika mboten singarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan binjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma amin. Alhamdulillah pada 1 Juni sebagai pengingat kita bersama di akhir Syawal ini menginjak bulan berikutnya minungko pengen kula panjenengan. Wong kadangkala tiang niku sok ngendika. Ngibadah wis apik, salate wis apik, jamaahe mempeng, sedekahe rajin, kok ana bae masalahe. Kok ana bae ujiane. Bahwa yang namanya al-maut rohatul kulon jenengan kudu paham, kudu ngertos bahwa yang namanya mati kulon jenengan sebagai pengingat, sebagai pengeling-eling. Al-maut rohatul mukmin, rohah ngaso. Jadi sing jenenge mati adalah rohah ngaso kulon jenengan, istirahat kulon jenengan. Riwayat lain mengatakan al-maut tuhfatul mukmin. Yang namanya mati adalah hadiah untuk orang-orang yang beriman. Tuhfah, hadiah. Kalau kemudian masyarakat cetis, yang pertama hadiah, nek jenengan nampa hadiah, yang diucapkan niku alhamdulillah nopo innalillah. Alhamdulillah. Oke. Nek nampa musibah jere innalillah. Tapi kalau nampak rezeki, nampak hadiah adalah munine alhamdulillah. Al-maut rohatul mukmin. Mati adalah istirahatnya orang beriman. Ngaso ibu tes kesel, bapak kesel kerja, ngaso bareng bisa ngaso selonjor samparane bisa medang ngucape nopo alhamdulillah. Bulan wingi-wingi ini sudah 2 tahun Nurul Hidayah ingin mengadakan acara seperti ini, tapi gara-gara korotul mundur datang ke saya lari-lari. Ibnu Masulin, saya tanya ya apa bulan kemarin waktu bulan Muharram yang lalu, yang lampau itu banyak orang meninggal persasat neng karang rena. Awan kabar layon, sore ne kabar layon maning, wengi ne kabar layon maning. Jasad sing pertama urung dikubur, nembiar dikubur, wis ana kabar layon maning. Ake wong mati, jawabane simpel. Pripun iki masulin, ake wong mati, jawabane simpel. Ake wong mati, alhamdulillah. Dalile miki, al-maut tuhfatul mukmin. Yang namanya mati hadiah untuk orang beriman. Al-maut rohatul mukmin. Sing jenenge mati adalah istirahat untuk orang-orang yang beriman. Kenapa munine istirahat, munine ngaso? Mergane wong wis salate apik, salate bagus, ngajine mempeng karo tangga guyub rukun, kok kadangkala ana bae masalahe, ana bae ujiane. Kue kenang apa? Itu saking Allah mung kepengin kenang apa menungsa salate apik digawe akeh ujiane. Kue men kulon jenengan ora betah-betah nang alam dunya. Menora patia kerasan nang alam dunya. Menora patia betah jal. Sikine rezekine kepenak. Dilala duwe bojo ayu, anake gede-gede ayu-ayu gandeng-gandeng manut-manut. Rezekine digawe kepenak. Keluargane sakinah mawaddah warahmah. Enak-enak nang alam dunya, prasasat emoh mati ninggal nak keluarga.
Kenang apa sholatnya apik, rajine ngaji sholat kulon jenengan ake masalah Allah mung kepengin silakan urip nang alam dunya, tapi aja kebetan nang alam dunya. Menung satu masalah dewek-dewek delala bocone ayo ninggalake ngungkuli malaikat Zabania. Dilala duwe bojo manut bojone ireng ngungkuli kupluk. Ireng ben ngungkuli kupluk. Ya ayang apa irenge? Masya Allah. Ana bae masalahe. Ana bae apa sing dadi perkarane? Dilala bojone manut anake mandan dablek. Ana bae masalahe. Ada saja masalah. Kue Allah mung kepengin he menungsa aja kebetah-kebetan aja kerasan banget urip nang alam dunya. Al maut rohatul mukmin. Ngaso kulon jenengan. Nang dunya kaya masalah. Kaya Nabi Musa sing doyo koyok Fir'aun lah. Gelut karo penyihir-penyihir, ngadepi penyihir, gelut dan sebagainya. Kesel nang dunya, berjuang nang dunya kesel, diparingi mati nggo ngaso. Al maut tuhfatul mukmin. Mati cukuplah mati menjadi hadiah untuk kita. Hadiah barokah mati, kita mati bisa berjumpa dengan Gusti Allah, bisa berjumpa dengan Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Dadi nek ana wong mati kon ngucap alhamdulillah, ya ono dipraktekna. Artinya untuk diri sendiri, untuk nggodhe dewek kulon jenengan mati, tanggane kelangan kulon jenengan, tanggane ngucap inna lillah, keluargane ngucap inna lillah, keluargane ngucap inna lillah, tanggane inna lillah, kan sahabat inna lillah, awake dewek mati ngucape alhamdulillah. Karena apa? Tuhfah, hadiah dari Allah. Barokah kita mati, kita berjumpa dengan Allah, syaratnya modale kudu pepek jipek. Mulane kulon jenengan nang alam dunya sekedar transit. Paling suwe nang jenis umur yang dari Kanjeng Nabi 63 tahun. Paling suwe dari Kanjeng Nabi umurnya 63 tahun. Ulos is genep 24 tahun. Berarti kurang beda gue, 40 tahun maning. Umpama nek dereng Kanjeng Nabi, umur saya baru genap 22 tahun. Berarti ya semadan dawa lah gitu. Semadan dawa. Tapi nun sewu, walaupun sinom ora kan nggo patrokan. Tiang Mesir dawu nopo? Sing jenenge al maut kami selin narojil, sing jenenge mati gambarane kaya kelapa. Kok kelapa mas? Iya kelapa nang jetis anak kembange. Kembange teng ngriki napa bu? Manggar. Gedene manggar arane beluluk, gedene beluluk arane cengkir, gedene cengkir arane degan, gedene degan sing tua arane kelapa, sing tua maning sing garing arane. Nah kue ketika tiba orang mandang di manggar, orang mandang di cengkir, orang mandang di bluluk, orang mandang di sing tua. Ini simbol urip nang alam dunya. Sing tiba, sing amrol, kembange, manggare, iya bisa. Sing tiba bluluke, iya kena. Sing tiba cengkire, iya ora apa-apa. Sing tiba degane, iya ora masalah. Sing tua ora tiba-tiba, ya anak, kecepit blukang. Simbol dari Allah. Esin nang weteng urung genep 4 wulan rogol akeh. Wis ana nyawane 7 wulan 8 wulan rogol pirang-pirang. Nembe lahir gagal akeh. Bocah cilik dipun ker Allah ora kurang. Umurane kula ana. Ya ana lah ora usah ngomong akeh. Ana. Sing tua ora. Ora mati-mati. Konten ini simbol. Yang namanya sugih ganteng ora kenanggo patrokan. Yang namanya mati kaya dene napa tadi? Kelapa. Dan urip nang alam dunya isine munggo gentena. Ad-dunya maluman la malalahu. Dunya niki bandane wong sing ora duwe banda.
kulon jenengan ceprot lahir bayi abang soko wetange ibu ceprot lahir budak orang nganggo katrok orang nganggo sarung budak orang gawa apa-apa orang ngerti apa-apa orang paham apa-apa orang duwe apa-apa tapi simbole bayi lahir tangane gegem simbol dari Allah barek urip nang alam dunya menungsa karepe karepe ngerti apa-apa karepe duwe apa-apa karepe paham apa-apa karepe nguasani apa-apa dheweke ora sadar bareng mati tangane udar orang ana wong mati tangane gegem sing ngadusi wedi darane dudus kan dicak gelut mati tangane udar orang gawa apa-apa orang ngerti apa-apa wong mati tangane udar mati orang gawa apa-apa kecuali mati diganjel lemas sing diblondo-blondo arane gelu wong mati pedot ngamale tapi ora tugel perkara sing telu siji sedekah jariah loro ilmu sing manfaat telu doa dari anak-anak kita sing soleh kelawan solihah Allahumma adunya maluman lama lalahu dunya kie adalah nopo bandane wong sing ora duwe banda nomor loro adunya daruman la daro lahu dunya niki umae wong sing ora duwe umah kulun jeneng nang alam dunya isine mung transit asale kang lemah baline maring lemah walaqad khalaqnal insana min solsolim min hama'im masnun sungguh menungsa aksale cithakane gawenane kang lemah nggo pengeling-eling menungsa asale kang lemah mangan hasil dari lemah matine dipendem nang jero lemah menungsa gagah kaya ngapa ampu kaya ngapa untune gingsulan kaya ngapa pipine gemoy kaya ngapa batuke amba kaya ngapa irunge banger kaya ngapa mati dipendem nang jero lemah ora nang jero toples nang jero lemah kok pengeling-eling menungsa cidakane kang lemah mulane ora patut sombong menungsa wong gawene be kang lemah manggon nang isor ditek-itek sing sapa sing urip nang dunya menungsa gawenane kang lemah dadi nek jenengan duwe tangga senenge kok ngomongnya kasar senengane fitnah ngana fitnah ngene ora gelem guyub rukun karo kanca batire ngomongane janjelai banget mungkin halika mien kang tanah sengketa adunya daruman la darolahu dunya niki umay wong sing ora duwe omah ceprot air nang alam dunya mung gari nganggoni cetis orang dadak gawe cetis mung nganggoni nusawungu orang melu gawe nusawungu transit nang dunya paling suwe nderek yuswa kanjeng nabi 63 tahun arep sombong model apa urip nang dunya mung sedela 12 tahun, bapak sampun 50 tahun, ada yang 60 tahun, ngenteni apa? Goleti apa? Nek mboten nyun selamat, selamat dunia, nek selamat akhirat, karo Gusti, amin Allahumma. Tur nang alam dunia, isine munggo gentenan, sing siki dadi RT, genteni RT sing gemien. Sing siki dadi lurah genteni lurah jaman gemien sing siki dadi bupati genteni bupati jaman gemien jangankan terima RT terima RW terima lurah presiden be isine munggo gentenan sapa satu Pak Soekarno burine oh piyayi nek burine oh gampang banget dadi wong agung contohne Pak Muherno Pak Maryono Bahaji Yanto piyayi nek mburine oh gampang dadi piyayi agung contoh Pak Soekarno dadi presiden 21 tahun dari 45 sampai 66 mudun genti sing anyar jenderale sinten Pak Soeharto mburine oh dari 66 sampai 98 mergane mburine oh nomor 3 Pak Habibie setahun tok mburine
cilik. Cilik. I. Nomor 4 Mbah Kiai Haji Abdurrahman Wahid 2 tahun. Munggah lagi dicomot oleh MPR Bu Megawati Soekarno Putri arep ndadekna pemilu sing dadi sapa? Malah sing burine Pak Susilo Bambang Yudhoyono 10 tahun mergane burine Siki Pak Joko Widodo calone 10 tahun merga burine Ngesuk Pak Muharno. Allahumma soalnya nek ulinuha mandan angel mereka nimburine ulinuha mandan angel kayaknya dari bupati ini bupati ketoprak kayaknya. Masya Allah nge presiden jabatan tertinggi Indonesia gentenan apa sih orang gentenan sih duwe lemah ngablak-ngablak gentenan kang mbah kakung maring anake maring bu tunik maring bu yute munggo gentenan apa sih orang gentenan wong bu jubi kadang gentenan dia aja saru aja ngeres kalura teng jedis anak ora wong lanang sing ngoli randa berat yang genteni ngone kancane lu coba apa sih ngurah gentenan nang alam dunia isine gilir gumanti isine munggo genten arep sombong model apa dunia sini munggo gentenan cakra manggi lingan mulan ninggo pengeling-eling kulon jenengan bulan Syawal ini barokah musolane bagus musolane saya silaturahmi halal lebih halal iya halal lebih halal siapa mas halal bihalal kue jaluk pangapura perbuatan halal memberi maaf juga perbuatan halal saling menghalalkan satu sama lain mien tau sengaja utawa ora sengaja to nyolong kanggungi tanggane limang undil ora sengaja limang undil ora sengaja tau jiyot kanggungi tau nyolong gabah ora sengaja njot semangkane njot gandule dan sebagainya ora sengaja pada Syawal ini minta dihalalkan tapi nek ibune oli ngapurane karo ngrasani ya dadine halal bi ngrasani ora sida halal bi halal lho apa anak contone kepriwe ibune wis karo bapak, maring suami, jaluk pangapura, maring keluarga anak-anak kabeh rampung nang dalem, maring tanggane. Orang terdekat adalah tetangga maring tanggane jagong grok mertamu. Yuk. Pangapurane ya yen aku lukute karo sampean. Aku salah karo sampean. Di pangapura ya yu sing ditamoni ya matur ya pada ya yu nyake lupute karo sampean aku salah karo sampean ngomong ora sengaja ngomong kasar ora sengaja pangapura ya yu nyong kae lupute karo sampean. Lesan jaluk pangapura, lesan memberi pangapura, atine melu ngomong deleng panganan akeh, atine melu ngomong. Jan-jan ngomong nang ati, atine melu ngomong. Ya Allah, jabane ta ya kongguan jerone rengginang. Atine melu ngomong kuwi datine halal bi ngrasani ora sida halal bi halal mulane mien tau ngomong kasar ora sengaja tau ngomong kasar ora sengaja tau ngomong sing ora bagus ora disengaja nyenggol kenang awake tersinggung atine lara atine ora sengaja pada Syawal ini pon pada ngapuran-ngapuranan kenapa Gusti Allah urung arep memberi pangapura kelawan menungsa tersebut kelawan menungsa tersebut suwe salah nang alam dunya urung pada saling ngapuran-ngapuranan kenapa nang dunya esi duwe tanggungan sing urung rampung urip nang alam dunya dan nuwun sewu aja maning maring sesama hidup sehingga si pada uripe kulo kali jenengan kali Pak Muharno kali Pak Yai yang masih hidup sama-sama hidup wong sing maring wong mati sing urip duwe salah urung jaluk ngapura karo sing mati Gusti Allah urung arep mengapurani masih takon lah pana wong salah maring wong mati masulin ada contohnya bagaimana ngapunten suatu ketika ana wong mati wong wadon wong mati yo ngerburu kae kejen kae ayo rem ngadusi mayit oke lah ya anggap saja ini mayit dia dusi kip mayite wadon sing ngadusi juga wong wadon
Sirah misalnya, sirah yang ngerti niku. Nah, ketika sing wadon tadi sing ngadusi ngambah bagian farji, you know farji? Ya gue lah ya, pertelon jetis lah ya ngerti niku. Ketika ngambah bagian pertelon nemayi tersebut jenenge pelambe wadon. Sekora sadar ijik-ijik ceplos. Lagi ngadusi bagian pertelon diambah. Bagian niku pertelon lo gendring kono gue. Dilala sing ngadusi ngomong ora sengaja keceplosan. Lagi diadusi dia apa jenenge diusap-usap kaya kae diadusi. Karo ngomong. Ya wis nggo zina ping pira ya. Dengan entengnya ngomong begitu. Wis nggo zina ping pira ya. Kersane Allah, Gusti Allah ora ridho. Nopo lagi ngadusi enak maring sing mayit tersebut lagi yang enak kepenak ngadusi kersane Allah. Tangan nempel bagian verji ora isa ditutut, ora isa lepas, nempel baik. Otomatis tanggane pada gotak. Priwe ngadusi suwe temen, beta temen nggon kono bae. Ngadusi ora rampung, beta temen bang kono, ber ora pindah-pindah. Nempel ora isa lepas. Napa akhire waleh. Ibukane beta bu, kene ora isa ditutuh, dipethoti kaya ngapa ora isa lepas. Akhire ulama-ulama pada berkumpul. Gununang apa gue? Ngapunten Kyai kula matur apa kepriwe ini gara-gara kula niki menapa ora sengaja ngomong keceplosan ora sengaja kula memfitnah sekalipun itu benar tapi kan nuduh napa tanpa bukti tetap jatuhnya adalah fitnah sekalipun itu betul tapi tanpa bukti tetap jatuhnya adalah fitnah apa maning memang si mayit benar-benar orang lakoni zina tuduh zina oleh wong sing urip sing ngadusi. Akhirnya napa wale karo kiai? Kiai pripun iki? Lah nang apa? Kula niki ora sengaja ngomong sekecap maring mayit tersebut nuduhi zina. Oh. Ulama berkumpul sama berpendapat, berfatwa satu sama lain. Ulama yang pertama ngendika. Priwe mek Mbak, anu niki kiai tek critakna. Oh, nek kaya gue sing salah sing urip. Lah nang apa? Nuduh zina maring mayit teh. Caranya bagaimana ini kiai jalan kula rek. Ya wes, karena sing salah sing urip kudu ngalahi. Caranya bagaimana? Tangane diketok. Dadi ana wong mati dipendem gawa ketrokan tangan. Ulama yang satu ora setuju. Mboten saged kiai. Lah kenapa Bang Kiai? Masa wong mati dipendem gawa ketrokan tangan bareng sing nguduhake mayit tersebut mboten saged. Kula mboten setuju. Lah cara jenengan pripun kiai? Nek caraku kayak gini baik. Nek cara saya nggih. Kowe kan wis mati mayite, mayite mati ya. Wis mati iki wong nggih, wong wadon mati iki. Nggih. Dan orang yang sudah meninggal tidak punya urusan nang dunya. Ya. Iki baik. Sing mati ngalahi. Lah ngalahi kepripun kiai? Farjine diketok. Dadi ana wong urip mlaku gawa ketrokan sesuatu. Gawa ketokan gundal gandel gawa ketokan sesu watu wis ribut berfatwa semuanya berfatwa kabeh ora ana solusine akhire ulama ini sedoyo datang kepada Al Imam Malik bin Anas sinten iku gurunipun Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i gurunipun Imam Syafi'i kepada Imam Malik ulama-ulama nyuwun miterang ya Imam niki pripun ada masalah ada kasus seperti ini ceritakna tok. Oh. Imam Malik. Oh iya, nek kaya gue aku tak njaluk utus sedhela. Temunggul sedhela Imam Malik, pendiri napa mazhab Maliki. Temunggul sedhela nyuwun kersane Allah. Ini yang dikatakan sebagai ilmul wirasah. Ilmu ana loro. Siji ilmu dirasah. Yang kedua adalah ilmul wirasah. Ilmu dirasah itu ilmunya santri maring kiai. Ngadep guru, ngadep ustad, ngadep kiai, nyanding kitab, nyatet murid maring guru. Atau mendengarkan, kalau nyatet itu namanya ilmu dirasah. Kita dapat ilmu karena kita berusaha golet ilmu. Ini namanya ilmu dirasah.
Yang kedua, ilmul wirasah. Ini ilmu warisan. Warisan saking Allah lantaran Kanjeng Nabi kepada orang-orang tertentu. Itu namanya ilmul wirasah. Jenenge be warisan, sing diwarisi ora perlu golek. Jenenge be warisan. Wong tua duwe banda, anake duwe banda, banda warisan. Lah anggo pisane oleh warisan, bisane duwe banda, anake ora perlu golek mergo wis diwarisi kang wong tuane. Jenenge be warisan. Ilmu wirasah ora sang golek, tapi bisa mendapatkan ilmu dari Allah lantaran Kanjeng Nabi kepada orang-orang sing dikendaki karo Gusti Allah, salah satunya Al Imam Malik. Ilmul wirasah. Temungul sedela tek nyuwun karo Allah, nyuwun petunjuke karo Allah. Hasilnya apa? Imam Malik ngendika, Gusti Allah belum mau memaafkan orang yang nuduh zina. Kalamun wong urip tadi urung jaluk pangapura karo mayite. Caranya bagaimana ya Imam? Caranya sebagai bukti simbol minta maaf hidup yang pada yang mati, sing urip kudu rela awake dipecut, awake dicambuk, disabet 80 kali. Sebagai simbol minta maafnya yang hidup kepada yang mati. Maring wong mati duwe salah urung jaluk pangapura, Gusti Allah pe urung mangapura nih. Apa mending kulon jenengan sing pada urip nang alam dunia. Mulane barokah kita adalah Syawal ini halal bihalal, saling memaafkan satu sama lain. Insya Allah barokah barokah ziyadatul khair, tambah kebegasan kulon jenengan. Amin Allahumma amin. Musolane luar biasa Nurul Hidayah. Fadkuruni azankurankum washkuruni wala takfurun. Wa idda adana rabbukum la'in syakarantum la'azidannakum wa la'in kafartum inna adabi lasyadid. Wala wa nadana ya ghaiba. Jadi Hasan wal Husaini ila Nabi qurrat aini ya shababal jannataini jadukum sahibul qur'ana sahibul qur'ana sahibul Qur'ana ya ghaiba ya ghaiba ya dawat ya ana isyaganani wala hawa bimana ala ahmada salli wa sallim da Nabi Muhammad. Tadi di awal saya matur bab ilmu wirasah, ilmul wirasah, warisan. Di antaranya niki masih ulama modern sezaman dengan Buya Hamka. Namanya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Beliau Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, ulama besar di Al-Azhar. Suatu ketika ada forum besar ulama-ulama internasional kempal sedanten kumpul kabeh. Acara
Forum Ulama Internasional. Niki wonten salah setunggiling profesor doktor. Profesor doktor ilmune luar biasa mantep. Tapi rada sumengah, rada takabur. Nah, akhirnya ayo takono apa tak jawabe ngeten profesore. Syekh Mutawalli mengajukan pertanyaan kepada profesor tersebut. Takone napa? Eh profesor, aku tak takon. Napa Syekh? Dulu Kanjeng Nabi, Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kapundhut, jenazahnya dimandikan. Ya. Yang saya tanyakan, kemana letak air bekas memandikan jasad Kanjeng Nabi? Umpamane ilang, ilang ngendi? Umpamane ditumpuk dadi siji disimpen nangen ngendi? Ngoten. Bingung. Waduh. Belum pernah ini saya mendapatkan pertanyaan seperti itu. Akhirnya mengajukan banding. Minta waktu selang beberapa hari. Ya Syekh, saya belum ketemu langsung jawabannya. Saya minta beberapa waktu untuk mencari dalil, untuk mencari sumber referensi. Kemana toya, kemana air bekas memandikan jasad Kanjeng Nabi, jenazahnya Kanjeng Nabi. Ulang. Ya, monggo. Goleti nang rak kitab. Bukune, kitabe buka ketung siji, tok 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 tok, ora ketemu, ora ketemu, ora ketemu. Satu hari urung ketemu, rong dina urung ketemu, telung dina urung ketemu. Lah, ketika sudah capek mencari jawaban, bingung, tidak ada referensinya, di mana letaknya. Akhirnya kesel buka kitab, kesel ngolet jawaban, tertidur di atas kitabnya profesor tersebut. Tertidur dilalang ngimpi. Ngimpi kepanggi karo Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus panjenengane Kanjeng Nabi nemoni profesor tersebut dalam mimpinya. Profesornya senang, alhamdulillah. Saged panggi kali Kanjeng Rasul, ya Rasul, kula badhe tanglet takon napa. Dulu panjenengan jenazahnya dimandikan, toyane dikemanakan? Tanya kepada langsung kepada Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika napa? Aja takon karo aku. Kanjeng Nabi di situ benda sendirian, dua orang. Yang satu bersama siapa? Bersama orang yang membawa lentera. Nek corokan ini apa ya, Pak? Petromak apa ya, Mas ya? Iya nggih, Petromak. Lentera niku, Petromak niku. Aja takon karo aku, takono karo iki sing karo sandingku sing gawa Petromak, sing gawa lentera. Dua orang, Kanjeng Rasul dan yang membawa lentera. Oh, jotakan karo aku, takonna karo iki sing gawa lentera. Oh, ngoten ya Rasul. Ya. Ya fulan, aku takon, apa? Di mana air bekas memandikan jasad Kanjeng Rasul? Orang tadi menjawab, "Nek kowe takon karo aku tak wangsule. Wong iki mendapatkan izin dari Kanjeng Nabi." Saya jawab, "Nggih." Air bekas memandikan Kanjeng Nabi itu jatuh rembes maring tanah, rembes maning maring laut, campur karo banyula laut. Laute menguap datine awan, awan yang rata namaring bumi datine banyu udan. Ndibae patun ndibae sing ketibanan toyo udan bekas memandikan, air memandikan Kanjeng Nabi dulu, kue ndibae besuk rejaning jaman tibaning banyu kui mau dadi sebab dukule masjid, dukule musola. Jadi berdirinya musola Nurul Hidayah wis ana tulisane saking Gusti Allah. Wis ana catetane saking Gusti Allah. Cuma butuh sebab-sebabe. Sebabe sinten? Sebabe masyarakat jedis. Sebabe Mbah Haji sinten? Mariono. Dan sedaya masyarakat jedis siku dimriki. Ana sebab-sababe, ana asbab-asbabe, ana sebab be tangan manusia. Tapi ini sudah dicipta karo Gusti Allah. Wis ana tulisane saking Gusti Allah. Oh ngoten. Iya. Akhirnya bangun dari tidurnya profesor tadi seneng wis ketemu jawabane, seneng wong goleki pirang dina ora ketemu-ketemu. Ketemu jawabane bunga luar biasa. Senenge luar biasa. Datang menghampiri sinten? Syekh Mutawalli Asy-Syarawi. Ya Syekh, saya sudah mendapatkan jawabannya. Syukur nek ketemu. Apa jawabannya? Jere Kanjeng Nabi. Niki langsung ngendi kok jere Kanjeng Nabi? Banyu sing tiba kae maring bumi
rembes maring segara, datine menguap, datine awan mendung, datine banyu udan dibae tanah sing ketibanan banyu udan bekas memendekan Kanjeng Nabi niku datine dukule masjid dukule musol musola. Jare Syekh Mutawalli ngendika, berarti nglomba kowe. Lho, nglomba pripun Syekh? Sing jawab utuh Kanjeng Nabi. Sing semaur sing mangsuli dudu Kanjeng Nabi. Lah sapa? Wong sing jajare Kanjeng Nabi sing gawa petromak. Sing gawa petromak. Profesore bingung, lho kok jenengan ngertos nika teng impine kula? Eh aku ngerti. Sebab napa? Sing gawa petromak kuwe aku. Sing gawa petromak niku Syekh Mutawalli Asy-Syarawi. Niki dikatakan ilmul wira, ilmul wirasah. Terus salah satu barokah ziarah kubur, ada seorang ulama besar pengarang kitab Manahijul Imdad dan pengarang kitab Sirojut Talibin. Niku bisa ngarang kitab, bisa dadi wali gede gara-gara nopo? Gara-gara seneng ziarah ke makam para wali. Namanya ilmul wirasah. Siapa namanya? Mbah Ihsan Jampes. Mbah Ihsan Jampes. Niku ngaji ini mboten patoso, tapi seneng, tapi demen, remen kali poro alim, poro kiai, kali poro wali ziarah kubur, ngalap barokai poro wali. Lah niki wonten seperti itu. Ngarang kitab namanya nopo? Manahijul Imdad. Ngarang kitab namanya Sirojut Talibin. Sinten Mbah Ihsan Jampes. Gara-gara nopo? Barokai seneng ziarah kubur, kuburan nai poro wali. Bagaimanapun poro wali, poro nabi, ruhnya itu tidak mati. Ruhnya jenenge peruh, artinya hidup. Makanya saya ditanya Mas Ulin, saya tanya, ya, apakah doanya yang hidup pada yang mati doanya sampai? Karena wong mati kuwi sing mati kur awake tok, sing mati kur jasade tok, sing mati kur ragane tok. Ruh makna hidup, maka selalu hidup. Masyhur ketika Kanjeng Nabi badhe kepundhut. Badhe meninggal dunia, Kanjeng Nabi ngendika, "Eh, sahabat, ngapa kowe nangis? Lho jenengan badhe kepundhut ya Rasul, ora usah nangis. Umpama aku urip, ya alhamdulillah. Ya bagus, umpamane aku mati ya juga bagus." Lho, bagus ya. Pripun ya Rasul? Umpamane aku urip, saya bisa melanggengkan sunnah-sunnah yang nantinya bisa dilanggengkan oleh kalian sahabat. Sunnah di sini bukan seperti wajib, haram sebagainya, tapi sunnah adalah sesuatu yang bisa ditiru oleh sahabat. Sunnah caranya makan, sunnah caranya minum, sunnah caranya kumpul keluarga, sunnah caranya nopo mawon sing bisa dilanggengkan perilaku sahabat yang dilanggengkan oleh sahabat. Umpamane aku mati, yo apik. Ya nopo ya Rasul, umpamane aku mati saya akan lebih dekat dengan Allah. Wis parek karo Allah, ndeleng kowe nglakoni apik aku tinggal memuji kepada Allah. Umpamane kowe nglakoni rada ndablek, saya dengan mudah meminta maaf untukmu kepada Allah. Itu ruhnya nabi, ruhnya syuhada bisa jalan-jalan. Ruh kita sebetulnya ya bisa jalan-jalan. Cuma nang dunya wis kakean korupsi, wis kakean napa ribut perkara BLT, ribut perkara PKH, ribut perkara barang-barang sing ora penting nang dunya kuwi mau, akhirnya wis maksiat dilakoni, kesalahan merajalela, akhire ruh ora isa jalan-jalan, dilandrat malaikat, dikengkang nang malae, hekat mulane ora isa jalan-jalan. Dan Kanjeng Nabi mengajarkan kirim doa. Firqah ulama manapun tetap mengatakan yang hidup pada yang mati doanya sampai. Wong Kanjeng Nabi mengajarkan. Imam Jalaluddin Asyuyuti mengatakan doanya sampai. Wong Kanjeng Nabi mengajarkan kirim doa. Kanjeng Nabi mengajarkan ziarah kubur. Coba umpamanya orang gutul tongane pada yang hidup pada yang mati, gua ngapa anak kalimat kama sholai ta'ala sayyidina Ibrahim. Gua ngapa anak kalimat kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim. Gua ngapa anak kalimat kuenek dongan orang kutul maring yang sudah tidak ada. Bagaimanapun doanya hidup pada yang mati, doanya sampai. Imam Qurtubi mengatakan doanya sampai. Imam Jalaluddin Suyuti mengatakan doanya sampai. Imam Malik doanya sampai. Imam Syafi'i malah anjurane aja mung Yasin tok, aja mung Fatihah tok, 30 juz hadiahnya kepada yang sudah meninggal. Doanya, kirim Qur'annya sampai. Lah nek ana wong ngomong, aja kirim donga.
Tongane ora gotol. Mungkin melune mazhab Imam Samudra. Ya, mazhab Imam Samudra. Bagaimanapun jenengan mengajarkan kirim doa. Jeng Rasul mengajarkan kirim doa. Lah niki pentingnya setelah musolane bagus, Nurul Hidayah sae masyaallah luar biasa, kaya jenenge masyaallah Cahaya Hidayah katuran masyarakat cerdas. Amin Allahumma. Salate mempeng ngendikane Imam Ghazali, tuba liman hudiya ilal Islam. Wakana aishuhu kafafan wakona abi. Bejak kemayangan masyarakat jetis sing dibuka atine ngambah agama Islam. Islam kuwe apa? Iingin eslamat elaksanakan ajaran Muhammad. Apa ajaran utamanya? Isa. Es subuh, es luhur, asar, es maghrib, sholat mantep. Sholatnya dilakoni wakana aishuhu kafafan. Dicukupi kabeh kebutuhane menungsa syarate kona abihi atine nrima. Tapi sawalike ala man taraka faraidallah. Eling-eling sapa sing wani ninggal kebertuan perintahe pangeran. Faqad kharaja min rahmatihi, berarti wong kiye wis metu sekang rahmate kasih sayange kawelasane Gusti Allah. Salate jor-joran. Salate ora kepikir sing dadi petani salate padha lali, sing dadi pedagang salate arang kadang, sing dadi dalang salate mandan jarang. Mliriké maring nyangka. Pakaian job dadi ora kelingan so. Salat sing dadi dalang, salate arang kadang, sing dadi sopir, salate gojar, kacir salate ora kepikir. Tukang batu lali wayah, lali wektu, apa maning dina setu, bayaran malam Minggu salat ora tahu. Coba. Mulane aja heran, saudara-saudara. Aja heran bumi saya keder menungsane akeh sing tumindak jember mali kiblat dadi pada keblinger sing nom-noman be si bae seneng ngombene khamer sing tua be si bae edan nomer. Iya nek lagi bener nasibe seger ta yang tuku montor tiger. Lah nek lagi aber nasibe banger nomer wis ora bener sing utange nguber-uber modar denger-denger. Mulane aja heran guys. Menungsa wis adokang salate, musala diadohi, salat ora dilakoni, apa yang terjadi? Bumi saya hureg. Menungsane pada umek sing dhuwuran mangan wareg sing ngisoran klebek-klebek. Sing tua ambekane sesek. Ambekane ambek mikir anake pada koplo menganti kledak-kledak. Anak wadone ala-ala dikandani pada ndablek. Pecicilane ora mandek-mandek, senengane dimek-mek. Lebar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek, segam lebu rasane enak merkan aja bang bayi sak ulek-ulek. Mbu sapa sing utak-utak. Astagfirullahaladzim. Ulane niki nggo pengeling-eling kulon jenengan. Maka para kemusolane saya nopo la yakhruju minad dunya illa bil iman, aja pada kepedean wani mati ninggal dunya illa kecuali sing pada gawa iman Islam bakal husnul khatimah. Allahumma mislu khamsi sholawati kana harin jarin ala babi ahadikum kasirul ummah. Salat imang wektu gambarane kaya banyu kali sing bening suci miling arep umah. Ana banyu bening, banyu kali bening suci, banyu ning miling-miling arep umah. Kula jenengan kepincut adus nang kali mau sedina sewengi ping 5 anak kotor awak bakal resik kabeh. Ngenapa nggih? Lakoni sholat duhur ben urip makmur anti tekan jroning kubur. Umpamane ana dosa antarane subuh tekan duhur dosane dilebur. Allahumma lakoni sembahyang asar antarane
duhur tekan asar ono tuso dosane dipangapura. Lakoni sembahyang maghrib ngibadah sing tertib ngomongisi pada urip antarane asar tekan maghrib ana dosa dosane dipangapura. Lakoni sembahyang ngisapin urip kepenak umpamane ana dosa maghrib tekan isya dosane dipangapura. Muter muter aja pedot dadine warka udauron warka uruku osopo siro dauron muter aja pedot soro wayange arane warka udauron werku doro. Nome werku doro baror tak saunan baror bagus tak apa nih saunan atine cara wong Jawa broto seno bagus atine wong ne bagus atine lesane apik salamatul insan bilisan selamat orang yang menungsa tergantung karo lesane bocah arti puji gara-gara lesan bisa pun dikebukin yang tengah gili juga bisa karena lesane potsio galagil selamat orang yang menungsa tergantung lesane maka wayang-wayang pendawa saya Broto Seno Warkudoro gagah gede dhuwur luar biasa Broto Seno iya Broto Seno iya gajah Seno iya jagal bilowo iya pedot punjo giri sing gede pangapurane nglawan aku wong anom ora iso tata basa nyembah bekti nglawan wong tuwa bapa durna syuk iki wayange nggawa wayang golek kon padha belajar maring wayang golek wayang aro menungsa asline isi lebih suci wayang golek kenang apa wayang golek kembul kotak orang anak wayang golek meteng mergane iso ora ana apa-apa ya eno sudah tidak ada apa-apanya sudah tidak suran disoran ana apa-apane beda karo dalange ngene nggih simbol nggih nggih nah ya mengenalkan wayang saking Abando Susmono makan unsewu Broto Seno wong hebat Werkudara simbol sholat maka Werkudara jimate loro yang terkenal satu manggonang kuku kukune Werkudara arane kuku pancanaka kuku kue kuat pancalima nakalan de barang lima sing lan gondungo bakdo sholat sing limang wektu mulane ibu bar sholat aja giri-giri ngentasi pemean aja giri-giri ngentasi kumban napa bar sholat ndungo nyuwun karo Allah Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin walhamdulillahi rabbil jimat yang kedua manggon dipanggul gadane Werkudara jenenge godo rujak polo bahasa Arab ya gedan roja faula gedan besok roja harapan yang akan datang apa sing darap harap tekane apa faula swargane Gusti Allah Allahumma adine Werkudara Janoko cilik bocah namanya Janoko dari kata janatuka lo kok bisa ahli swarga Raden Janaka mergane ngempet hawa nepsu kulane Raden Janaka seneng gayuh wahyu cara lakone puasa tirakat riyadhah nyuwun karo Allah cilik bocah mulane ahli tirakat rata-rata gering buku ahli tirakat dua kurangan gizi ngene Raden Janaka Janaka kula wonten adawu sabdo mangandika Raden Janaka dari mana asalnya wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa sapa sing wedi keagungane Allah wa nahan nafsa anil hawa ngempet hawa nafsune fa innal jannata hiyal ma'wa swarga kang dadi panggonan mulane arane Janaka jannatuka swarga kanggo sira kabeh kula njenengan kabeh amin Allahumma anaknya Janaka yang terkenal kondang dewa penutup soparane wisang geni dari kata wasiun genion wasiun kang jembar atine genion sugih kang dadi pangapurane Raden wisang geni dewa penutup sang wisogen geni payang sesuai dengan syariat bulan ini kulo lari-lari yang ke saya masulin saya pengen belajar dalang iya belajar wayang monggo tak paringi kelir ono wayangnya ono gamelan ono ketang sepira silahkan dalang lare-lare tapi ono sarate nopo masulin sarate di utara gubuk saya utara garasi saya tak sing tak paringi nopo nopo niku kelir niku kotak niku musola tepeki lare ngaji nopo sarate masulin ngaji deh set
Iqra juz amma Quran, ngaji dulu. Oke, siap. Nembe bareng ngaji. Tawarei wayang. Tapi syaratnya ngaji dulu. Kuncine ngaji dhisik. Ben ngopo? Kados guru kula ngendika kali kula, nang undang kula kan nang. Nang kowe dadi dalang silakan. Seneng wayang ora masalah. Tapi sing kaya Sunan Kalijaga. Pripun, Mbah? Sunan Kalijaga dadi wujude dalang juga seorang santri ngaji karo Sunan Bonang. Ngaji karo Sunan Ngampel. Ngampel putrane Sunan Gresik, Gresik putrane Syekh Jumadil Kubro, Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Kan ngoten. Ilmune Sunan Kalijaga mudun maring muride yang namanya Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng. Sunan Geseng kepada muridnya yang namanya Pangeran Sinten Benowo. Pangeran Benowo pada muridnya diajarkan pada yang namanya siapa? Mbah Abdurrahman Pangeran Sambu Lasem. Pada muridnya yang namanya Mbah Jabar. Pada muridnya yang namanya Mbah Sofyan Tuban. Pada muridnya yang namanya Syekh Abdul Halim Boyolali. Diajarkan pada Syekh Abdul Wahid Solotiga. Diajarkan pada engkang putra murid yang namanya Mbah Khairon Purwodadi. Bakhiran pada muridnya yang namanya Mbah Asy'ari, pada putranya yang namanya Hadratu Syekh Hasyim Asy'ari. Loh, coba. Mulane wong NU ora ribut perkara Pancasila. Kenapa wong NU ora ribut Pancasila? Sejarah Pancasila. Coba apa sejarah Pancasila? Iki mumpung 1 Juni nggih. Iki tanggal loro apa siji sing? Siji ya, siji. Saya wis ora kelingan tanggal. Wis amnesia. Ketika Pancasila Piagam Jakarta sudah finish, ternyata Indonesia ribut. Ributnya Indonesia, kenapa? Dalam sila pertama ada kalimat tambahan 7 kalimat. Dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluknya. Sing ora kerasa Islam, oh nyungut Indonesia, metuk Indonesia baik. Sing ora kerasa Islam nyungut Indonesia karena dalam sila pertama ada kalimat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. Nyungkan utu Islam. Lah, orang yang bukan Islam pada ribut. Pengin memisahkan diri dari Indonesia, yang NTT, yang Papua dan sebagainya, yang Maluku pengin memisahkan diri dari Indonesia, ribut gonjangan sing Indonesia. Akhirnya bingung Bung Karno datang kepada seorang ulama besar Hadratu Syekh Kyai Haji Hasyim Asy'ari lewat ingkang putra yang namanya Gus Wahid Hasyim. Gus, niki kula pasrah niki kepada abai jenengan. Ben pripun sarane Indonesia damai, Indonesia sentosa, Indonesia aman. Ngoten, Bung. Nggih. Datang rombongan Gus Wahid ke rumahnya kediaman sinten Hadratus Hasyim Asy'ari. Bah, saya mendapatkan amanah dari Bung Karno, ini monggo. Niki supaya diriyadhai, diprihatini, ben Indonesia aman, damai, sejahtera. Oh ngono nang, ya aku njaluk utuh telung dina, gue meriyatini Pancasila. Minta waktu 3 hari, meriyadhai, nirakati, muasani Pancasila. Terus nopo Mbah Hasyim, selama 3 hari ini Mbah Hasyim Asy'ari puasa. Puasa. Selama 3 hari Mbah Hasyim puasa, selama ini juga Mbah Hasyim Asy'ari nopo menghatamkan Quran. Telung dina khatam berarti gampangane cara kula jenengan ya sedina 10 juz, 10 juz, 10 juz genep 30 juz rampung khatam Quran. Selama 3 hari ini juga Mbah Hasyim Asy'ari menghatamkan suratul Fatihah dadi priyatine maca Fatihah. Khatam dene khatam khatam diwaca bulan-bulan Fatihah ping pira ping 350.000 maca Fatihah telung dina mengkhatamkan ping napa Fatihah 350.000. Akhirnya kersane Allah war ilmu wirasah niki terjadi lagi kersane Allah napa petunjuk dari Allah supaya dihilangkan 7 kata dari sila pertama dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluknya. Tinggal apa yang ada? Ketuhanan yang maha esa. Yang membawahi ono agama Hindu, yang membawahi ono agama Buddha, membawahi ono Nasrani dan sebagainya. Ini coba Wong NU orang ribut Pancasila mergane apa sudah finish sudah diberatini karo Hadratu Syekh Hasyim Asy'ari. Alhamdulillah. Wong NU orang ribut wayang ilmunya saking poro waline Allah.
NU ora input perkara tahlilan ana urut-urutane nasanate saking para wali saking para wali Sunan Bonang, Sunan Ngampel, Sunan Gresik, Sayyidatul Kubra dugi Sayyidina Husain dari Sayyidina Ali kali Sayyidah Fatimah binti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba nikilah alon alon. Berkudoro CS Media. Gambare wayang Gatut Kanca iso mabur dadi manungsa aja lali sembayang garsane makmur nganti alam kubur salatullah. Habibillah sallu ala nabi Muhammad. Kita sholawatan tapi nderek-nderek sedekah jariah kepada pembawa gerdus panitia atau Mas Banser atau sahabat Ansar, monggo untuk muterakan kotak tapi kotaknya tengkulurin mung lusing perintah barung dari perintah-perintah tok. Tengkulurin, lusing perintah ya kula ngajari mboten ini perintah-perintah tok. Alhamdulillah tenggulurin kita sholawatan derek untuk mensejahterakan, meramaikan, memakmurkan musola Nurul Hidayah. Amin Allahumma. Sholatullah salamullah. Allahumma obat bisa nyandang bisa lewat. Allahumma obat moga-moga pinaringan selamat. Allahumma katra kitri suki sapi suki pare. Allahumma katra kitri suki bebek suki salatullah salamullah ala Muhammad Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin kire desa cedis gampang rejeki ne gripis gripis neng sanding sumur desa cedis mukia tambah makmur. Salamullah ala Muhammad.
lillah salatullah salam. Joko kelingan doro sunan geseng sedoyo kita kelingan waline Allah ben masyarakat cetis kesasaban barokah sedoyo para waline Allah amin Allahumma kan sepiro nadanipun ngerti yo sifat pangeran kang wis nyipta gumelareng bumi langit oh God.
ma dolali ma hati Property of CS Media. Menungso do elingo siro manggon ing bumi desa apa lan siro rumen sedono ana donya sing urip desa apa. Tegas-tegas nyantosani setia putia pangekesing tur angkara Property of CS Media. Saking bunge masyarakat Jetis larane loro ya ora kaya wong kang ngandhap boyo dekat sama
Ayo bos. Kokong kaya gue arane basa keakraban Kang Lupit. Iya. Ya alhamdulillah bisa berjumpa masyarakat jetis ya teng selendeng. Masyarakat jetis Nusa Wungu. Iya. Ya arane bungae masyarakat jetis iku dikene Kang Lupit. Iya. Bisa meresmikan musala Nurul Hidayah. Iya bener. Sing jenenge bangun musala angel-angel. Angel, banane kudu kumpul tanah ya. Sinumpang. Moga-moga diwakafna Kang Lupit. Amin. Amin. Allahumma. Karena salah satu syarat wong kuwe duwe deposito adalah ida mata benu Adam ing kota amaluhu illa min zalazin. Artine embus. Anak cucu Adam bakal pedot ngamale kecuali illa kecuali min zalazin. Telung perkara. Umulane anggere Sunan Kalijaga kae arane ana wong mati diganjel karo lemah sing diblondo-blondo. Kuwe arane gelu. Kudu ketuk, gelu ketuk. Gelu maknane wong mati kae pedhot kabeh ngamale tapi gelu ora tugel perkara sing telu. Siji sedako jariah. Nomor loro, ilmu manfaat. Nomor telu, anak-anak sing soleh kelawan soleh sing pada gelemdung, sing pada gelemdung. Fase, onyong kono ora fase, turunane wong Arab. Arab mendi, Arab pati yang genah. Kok kaya gue. Iya. Misale. Lah barokahe jatuh dua anak soleh contohnya kepriwe Kang Lupi? Contohnya kepriwe? Oke, misale ya, misale bae. Pak Kiai, Mas Kiai Fuad nek kirim donga maring wong liya ana alamate khususon ila ruhi khususon ila hadrati khususon ila arwahi dan sebagainya butuh alamat khususon misalnya nggo wong liya karena Pak Fuad kan bersama saya adalah ajnabiyah orang lain mulane kirim dongane wong liya butuh alamat khususon ila arwahi ulinuha al-fatihah aja diwaca dhisik kemung contoh yang buru-buru orang macam Fatihah kepada bentor nyong modar oh maksudnya beri beri angger wong liya sing kirim Fatihah kirim ganjaran butuh alamat khususon ilar wahi sapa fulan bin fulan fulan binti fulan butuh wong liya tapi nek anake dewek sodako kue dengan otomatis wong tua nek keluberan ganjaran sodako anak anak lakoni sholat kue dengan otomatis ganjaran sholatnya anak wong tua kuluberan ganjarane. Kue kenang apa kok kon mencetak nang jetis ayakuna auladuhu abroron kon padan duwe anak sing sole soliha sing abror abror artine bagus sing bagus sing sole soliha kang aran soleh ya bagus atine karena mabana saringil mune lagu toreko lan ma'rifate uko hakikat manjing rasane song mungkin ada gini
uga hakikat manjing rasane kuwi Kang Lupit. Iya iya. Coba nek wong tuwa nang dunya anake sekolah yang ngono, anake mondok yang ngono, anake ngaji yang ngono, ora yang ngono anake jor-joran, apa kata kitab? Mantaroka waladuhu jahil. Siapa wong tua meninggalkan anak-anaknya dalam keadaan jahil? You know jahil? Apa itu? Bahasa Inggris jelpin the goblok. Bodoh. Bodoh. Orang ngerti agama. Orang ngerti agama babar belas. Orang ngerti Islam. Orang ngerti Islam. Orang tua membiarkan agamanya terbengkelai. Kullu dambun amilahu alaihi, mangka dosa-dosane anak nang dunya gedene kaya ngapa dilimpahkan maring wong tuane, senajan wong tuane wis angkanguk lawanging swarga, wong tua keluberan dosane anak. Sebab apa? Dosane wong tua mung siji, apa gue mengejorkan, membiarkan, membiarkan anaknya dalam jurang kebodohan. Kue mulane wong tua kue ora gampang. Dadi wong tua ora gampang. Mulane iki urung kepengin bojo mergane ngerti dadi wong tua ora gampang. Wong bojo kue gampang, bojo netok kue gampang. Siki nyong bojo bisa Pak Lurah? Bisa nyong siki. Takon karo Pak Lurah, Pak Lurah iki perawan jadi sing paling ayu. Kawa bali mari ngarang rena bisa. Saya terima nikahnya Siti binti Bumi. Siti ya Bumi. Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar utang sasa. Sekalipun mahare utang nikahe tetap sah. Sing larang udu mahare, tapi sing larang adalah tanggung jawab. Begitu besti. Iya ya dong. Iya wong bojo gampang sejam rampung takon kiai ne. Sun bojo sejam rampung. Sementing ana wali nikah, ana saksi loro sing adil, ana ijab ana kabul, syukur-syukur bayar mahar syukur-syukur. Ora ana wong ngene ora ana. Emas pirang gram nek butuh ya didol pada bae. Wong mending zaman corona. Iya ya dong. Iya bojo gampang, bojone kuwe gampang, sing angel adalah tanggung jawab. Oh iya gue. Oke anak surat cinta dari Pak Lurah. Assalamualaikum. Salam. Bagi yang punya perawat. Itu ya. Infak oke. Alhamdulillah kita mendapat infak sedekah pada malam hari ini. Alhamdulillah. Kira-kira mas. Oh. 6.958.000. Tepuk tangan untuk masyarakat jenis ikuti. Ini amal jariah masyarakat Sikudi, Jedis dan sekitarnya, desa-desa sekitarnya. Niki selamat masih kokoh berdiri lantaran arto niki nderek disumbangaken, niki masyarakat yang sami nderek regengaken, nderek mangayu bagiu, nderek mbangun miturut kelawan kersane panitia niki. Masyaallah. Senajan sing nyumbang sampun kapundhut, sampun seto wis mati tapi berdiri masjid musala. Musolan Nurul Hidayah berdiri kokoh, wong sing pada nyumbang, wisap pada mati, esoli transferan ganjaran kang alam dunya, selama niki masih digunakan untuk sholat ibadah, amin Allahumma. Nomor loro, ilmu manfaat. Contoh. Contoh. Anak-anak umur batita bawa 3 tahun, balita bawa 5 tahun, diwarai Fatihah, nang ibaba ibune. Ya. Bocah diwari Fatihah yunang, Fatihah nang, yule, yule, Fatihah le, yunang, yude, yusayang, Fatihah. Bocah wis ngerti Fatihah, krungu Fatihah kupinge. Engko gede bocah apal Fatihah, engko bocah gede paham Fatihah, mengko bocah gede mukallaf mayis akil balik, lakoni sholat 5 waktu. Ajaran Fatihah kang wong tuane, selama bocah lesane lambene basah, lambene teles gara-gara maca Fatihah, ajaran kang wong tuane, wong tuane mati nang alam kubur seneng gede atine, mergane transferan ganjaran ngalir, selama bocah lambene nglanggengaken hadiah Fatihah kang wong tuane. Mulane wong tua aja pelit perkara ilmu, terutama ilmu agama kepada anak-anaknya, mergane ilmu menehi manfaat, tetap ngalir ganjaran maring alam kubur kulon jenengan kabeh. Nomor 3,
baru kamu sholatnya saya sholatnya rajin engkau pengajian rutin bakdo sholat maghrib utawa bakdo kuliah subuh dan sebagainya ngaji ibu bapak ngaos anak-anak podo ngaji anak-anak orang mungklekaran nang perapatan orang mungklekaran nang jembatan kaya kaya pada selfie podo ngerti wayang ngerti waktu pada ngerti Quran ngerti Yasin ngerti Fatihah ono setane wong tua tadah tangan ya Allah kula kirim Fatihah ya Allah kula kirim Yasin ganjarane kekembung dah sing sampun seda alhamdulillah nyakel Fatihah nyakel Yasin Bismillahirrahmanirrahim wa man yada'udul ladhi fadarani wa ilayhi tur أَأَتَّهِدُ مِنْ دُونِهِ آلِهَةً إِنْ يُرِدِ رَحْمَنُ إِنْ يُرِدِ رَحْمَنُ بِنُورٍ لَا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنْقِذُ إِنِّي إِذَا لَفِي ضَلَالٍ إِنِّي آمَنْتُ بِرَبِّكُمْ فَاسْمَعُونِ Bulan ini Bapak Ibu, bagi yang cari menantu. Halo. Bagi yang cari-cari menantu, mulane bapak ibu duwe anak hebat, mantune kudu sing sae. Ayo ya dong. Apa maning nek bapak ibu duwe anak wadon? Ora promosi kang, tapi mbok menawa nyung payunang kene iki lho maksudnya. Kaya iki maksudnya kang. Mriwe. Ya. Mertua gemien, kue uli nyeleksi aparane. Calon mantu, kuwi nganggo tatanan. Beda karo bocah siki, kula nate diparani ibu-ibu nangis kali kula. Mas Ulin. Lho napa, Bu? Kula jan langsa. Langsa nang apa, Bu? Lah, kenging napa, Bu? Kalau orang tua dulu duwe anak wadon diboyong nang wong lanang, sing lanang langsung maring ramane sing wadon. Aturannya seperti itu. Tapi wong siki ora, bocah siki ora. Ijik-ijik anak wadone ngundang calone wis nggawa dekorasi karo nggawa fotografer dhewek acara ne lamaran padahal anak biyunge disingkiraken dianggep wong dene wis ora anak lha panak iku pirang-pirang ora mung ana tok pirang-pirang jere wis nganggo HP wis hubungan karo pacare dan sebagainya wis salit jane napa kenal karo wong tuane sing lanang sebagainya dengan PD-nya membawa alat-alat dekorasi dewek tanpa sepengetahuan wong tuane lha panak anak unggulan ngalami dewek ngerti ceritane yen bater perang karo nyong onten sing seperti itu wong tua dilirwakna wong tua diungkurna ajarep-arep hubungane barokah sepet nembi awal bewis ngilang na wong tua dianggep wong tua wis ora nana nunsewu nangis tengkulo masulin anaki kula wadon ke pripun bu ici gawa dekorasi lamaran aparane cara inggrisnya nyejmen kene cara bahasa kono jadis mandan ngalor dengan pedenya gawa dekorasi karo fotografer sananane wong tua orang ngerti rembugan apa-apa ijik-ijik cekrek pada saling apa kaya lebon-lebonan cincin ya salah maning sing jenenge khidbah lamaran sing lamar ajam bocah lanange maring sing watune kan siki bora siki demi konten siki demi terkenal siki demi nggo isi Instagram lamaran foto cekrek foto jebret foto cekelan lanang watune yang bukan mahramnya lamaran oke lamaran tapi tetap urung sah agama negara aja cekel-cekelan tangan itu yang namanya al-mujahirin napa niku gawe dosa dengan bangganya gawe dosa dengan terang-terangan orang tua dulu karepe anake ngerti karepe anake apik napa kowe seneng anakku wadon mas nggih carane adalah apa wong kamu maring gonku wong gane sing nglamar aja bocah dewek langsung teka mari omahe sing wadon lebon-lebonan cincin cekel-cekelan tangan gari divo foto ini yang namanya dosa yang dihalalkan dosa yang dinopo iya coba nopo niki alon-alon kita pahami yang sudah marak di zaman sekarang ini maka orang tua dulu ngeliat mantu niku nopo arane sesuai dengan aturan nang, kowe seneng anakku wadon? Nggih, Pak. Esuk bar magrib maring gonku. Iya. Bar nopo
bareng asar jam setengah enam, jam lima setengah enam. Ya. Dalam rangka mengetes calon mantu nih. Ana mantu orang ngerti ngimami sholat, orang ngerti sholat. Kok ngono mantu orang bisa ngimami sholat, mau dibawa kemana hubungan kita? Iya ya nang. Iya. Mulane gemin ana wong lanang telu teka maring calon mertua. Wong lanang sing siji jenenge Torik. Ana Torik nang kene Torik. Nah ya anake. Nomor loro jenenge Anas. Nomor telu jenenge Ahmad Ali Imron. Nang calon mertua nih takoni siapa jenengmu? Kulo jenenge Muhammad Torik. Diwaca Qur'ane. Oh nggih. Was-samaa'i wat-thariq. Hebat. Nilainya 80. Mantu sing keloro, calon mantun meloro, jenengmu siapa? Kulo Anas. Diwaca surah napa? Anas. Qul a'udzu birabbin nas. Ya. Sewidak bae sewidak. Kasing gori siapa? Kulo jenenge Ahmad Ali Imron. Wis grogi jenenge bewis Ali Imron. Diwaca kowe Ali Imron. Aduh, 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 aduh. Akhire diakali, Pak. Kulo pancen jenenge Ahmad Ali Imron. Terus tapi nang tangane biasa diundang kulhu. Biasa diundang kulhu. Ya wis kulhu. Dites. Orang tua dulu, Masya Allah ngeliat anak mantu sesuai dengan aturannya pangeran. Jam setengah enam, mari gonku nang esok. Nggih, teka unduk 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 unduk. Sapa jenengmu? Kulo Ulin, Pak. Ya. Seneng anakku waton? Nggih, Pak. Nang apa? Anu pipine gemoy. Ya. Terus sama maning, anu lambene tipis, ya. Terus sama maning, apa? Untune gengsul, ya. Oke, Masya Allah. Ya wis. Medang. Nang calon ibu mertua. Monggo Mas Ulin. Ya. Ibu nunjuk, badhe nunjuk napa teh, kopi napa susu. Ya ditakon yo. Ha wis, rampung medang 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 medang. Beduk maghrib, maghrib kan adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagi calon mantu nih diundang, yunang. Kayak maring kamar sholat. Lu nopo pak, calon mantu nih dites kon sholat. Nang calon mertua nih adzan. Sapet sidik wis ngerti agama ngaji nang musola Nurul Hidayah, hebat. Adzan dengan pedenya, dok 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 dok. Waduh, adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini cara bujang jetis. Dengar cara bujang karang rena. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngotakan titipan sini. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala al-falah. Yeah. Iya ya Kang. Iya. Jalek sapa cilik atau Kang Pangeran atau Kang para kiai. Dites adzan grogi. Jenenge wong grogi ya kadang ngelas salah luput teh. Wong grogi ora sadar adzan pe salah wong grogi. Allahu Akbar Allahu Samad. Adzan tok pe salah wong anu grogi. Adzan. Wah. Wis ngaji. Wong ngaji nang musala Nurul Hidayah gagah tok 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 kali Pak Kiai Fuad kali Pak Kiai Gus, Gus Mus, Yai Mustafa Bisri, Masya Allah hebat. Begitu suratan, karena wis ngapa ngaji sampai sini, hebat. Suratan, nembe arep takbir, niat disit. Ya mantune, mertuane nang gurine. Monggo pak, niki kula pun adan, monggo jenengan sing, ngimami. Mertuane pura-pura, ora mas, ora, ora, ke, aduh jan ke, tenggorokan lara banget, ke nginum es teh telung gendul. Kowe sing lu gendul. Ah, kowe sing ngimami. Ini dalam rekam mantune dites. Dadi pura-pura suarane idang. Ya sing minum es teh telung, telung gendul. Ayo, angkat. Oh, gulo niki, Pak. Iya.
adzan rampung garing imami dok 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 ulan iki pak sing ada anu sing imami ya mangkat mantu pede wis ngerti agama mantune pede nengok ke belakang wah sawu sufu fakum fa inna taslata subuh minta mami sholat luruskan sof mamume kur loro tok luruskan wong nang ngarepen apa calon mertu begitu niat wah gagah banget usolli begitu takbir wong nang ngarepe calon mertua gagah pede Allahu akbar wong nang ngarepe calon mertua digagah-gagah begitu Fatihah mantep nek dheweke entek ya liri-liri bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wong salat dhewekan begitu nang ngarepe calon mertua oh ora sia-sia ngaji teng musala Nurul Hidayah ngaji ning Masjid Baitur Rahman hebat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Tekan waladdallin. Mertua ini gede hati ini calon mantu ini nyong gianane. Begitu suratan ora terima kulhu sing dawa sing suarane landung nang ngarepe calon mertua bismillahirrahmanirrahim inna a'toyinna lho malah kur butuh enak to enak kenene uli ngrungokna temenanan mertuane ya ngomong oh wala dul dul jebule mung enak to enak tapi minimal ada kepedean ada kepedean seorang anak wis ngaji karo kiai ya Allah ilmu dirosah dilakoni mahabbah karo kiai cinta karo para alim para ulama minimal modal adalah cinta dulu mahabbah dulu ilmu mongko mengalir kaya Sunan Kalijaga merguru karo Sunan Bonang Allahumma nadanya bayati Masya Allah kula seneng sangat kali masyarakat jatis insya Allah barokah tambah bagus segalanya Allahumma wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid وَإِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ الْقَلْبُ مُتَيَّمْ بِطَاعَةِ النَّبِيِّ يَا نَبِي وَصَلَّى وَسَلَّمْ عَلَى طَاعَةِ Oh,
فاطمه الزهراء في حديقه الخضراء فاطمه الزهراء اتبعت على العزل العرقا بل ورد تطوى واعتنقا حسنا يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحين زقا اتبعت على الحسن العرقا بل ورد تطوى واعتنقا صلوا على النبي محمد. Rekan ini geleman waku. Iya, mulane langgonan. Men kelingan. Kelingan para wali Sunan Kalijaga, Sunan Bonang. Allah itu suka membuat simbol. Allah gue seneng gawe simbol nggo pelajaran umat selanjutnya. Seorang hamba Allah yang luar biasa dijuluki napa Khalilullah. Sinten Mas? Nabi Ibrahim alaihi salam. Telapak kakine Nabi Ibrahim ora iso ilang nang dunya, Allah ngabadikna. Ki lho umate Allah. Ki lho Khalilullah kekasih Gusti Allah. Masya Allah, kabeh pelajaran dilalui, kabeh ujian dilakoni. Wa idtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fatammahun. Kabeh ujian dilakoni fatamma disempurnakna karo Nabi Ibrahim alaihi salam. Allah mengabadikan gawekna yang namanya maqam Ibrahim. Telapak kakinya ndek ilang nang alam dunya, maqam Ibrahim. Seorang anak yang soleh yang namanya Nabi Ismail alaihi salam. Allah ngabadikna gawe yang namanya nopo? Hijr Ismail. Tempat bertemunya dua orang yang saling merindu 200 tahun berpisah nang alam dunia yang namanya Adam dan Siti Hawa. Tempat bertemunya Nabi Adam Hawa, Allah ngabadikannya gawe yang namanya Jabal Rahmah. Jenengan haji ora sah nek ora wukuf nang Arafah, nek ora tilik Jabal Rahmah. Coba Allah seneng gawe simbol, Allah seneng gawe lambang. Go ngapa? Go simbol pelajaran umat-umat selanjutnya setelah Nabi Adam, setelah Nabi Ibrahim alaihi salam. Lo kok bisa? Lah kita nang jetis, apapun suku kita, apapun keturunan kita, ketika kita sholat menghadap ke arah yang sama. Kemana? Fawalli wajahaka syatrol masjidil haram. Lenang kana ana apa? Ana inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladhi bi Bakkata mubarakah. Ono bangunan awal Ka'bah sing diberkahi karo Gusti Allah. Kon pada kelingan. Kelingan Bukit Safa, Bukit Marwah nglakoni ibadah sa'i. Kon kelingan sejarah, maka pakai wayang, pakai Sunan Kalijaga, pakai napa? Wayang gol kulit niki kulon dari Abandus Susmono pakai wayang gol golek men kelingan. Sebetulnya men kelingan, ayo wong Jawa, Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat. Wong nek wis adoh kang sejarahe, wis adoh kang silsilahe, wis adoh kang akar kita nang Jawa, dengan mudah lesan mengkafir-kafirkan orang lain. Ulama dulu banting tulang peras keringat, banda metu, harta nggo totoan, harta nggo nopo sebagai modal ngelakoni ibadah, modal ngelakoni dakwah, nyawa taruhannya. Nopo ulama-ulama dulu mengislamkan orang kafir. Wong siki dengan mudahnya lesan mengucapkan mengkafir-kafirkan orang Islam. Coba. Kenapa? Wis kelingan. Wis ora kelingan karo sejarah, wis kelangan patok-patok sejarah. Sejarah mulane dengan mudah yang kafir-kafir kayak wong liya mulane bagus dorong nanti kok kafire dewe gak digateke yen ise kotor hati akale yen ise kotor hati akale kelawan konsol.
tangga kang padha rukun aja dak sia iku sunnahe rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo sedulur jong lalek wajib ngaji sabrana tane gong andelake iman tauhid bagus sesamu mulia mati bagus sesamu mulia ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya biwa tarati adabata ya jiratan alaki lampun palastro ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane den kadang Allah swarga maqazidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin al fatiha a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arhamanir rahim maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Aturan pembawa acara, kita min ngaji sempurna tutup dengan doa penutup. Kepada pembawa acara ingkang kepareng mimpin doa kula nderek. Wonten pembawa acara nggih? Oke, oke. OTW, OTW, halo. Ingkang kebareng memimpin doa sinten Mas Pak Kyai sinten? Monggo. Ras mawon. Sinten Pak Kyai sinten? Kulo. Kulo sing donga?
dongane wong urung bocah kan urung dijabah. Pak Kyai. Sekalian mawon. Kula sing dongani ngaten. Ngapunten wong bocah kan urung pate dijabah dongane nggih. Nah, tapi direwangi tiyang katren insyaallah gampang dijabah. Allahumma Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma salli 'ala Muhammad, Allahumma salli 'ala Muhammad, Allahumma salli 'ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa zyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al-mautina wa rahmatan 'inda al-mautina wa magfiratan ba'da al-mautina. Allahumma hawwin 'alaina fi saqaratil mautina najatan minan nar wa 'awqidal hisab. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam ya Allah barokat sedesna semua ya Allah sedaya masyarakat ingkang sakinah mawaddah warahmah dari ingkang saleh kelawan saleh ya Allah rezeki lancar kata barokah ya Allah umur ingkang barokah yuswa ingkang barokah ngibadah ingkang istiqomah minjang baca ingkang husnul khatimah ya Allah sakulur basaripun kula panjenengan sami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Masyarakat cerdas yang saya hormati, sedaya panitia yang saya hormati, para alim yang saya taklim, lapor terima ampunan, mugi-mugi butuh manfaat barokah. Allahumma ternuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat ibu-ibu, monggo yang mau foto ibu-ibu dari panitia katanya tadi ya. Monggo. Ibu-ibu panitia dulu, ibu-ibu panitia.